Samsul nanti ada lagunya Cinta Hitam. Heeh. Ki durune sik Pak Samsul nyebar godhong karo nggih. Jawa ajeng luntur saged. Mel. Berkah ya, Mas. Ya pada-pada. Ya Allah, Bu. Mel, iki permintaan lagune juragane bakso jangkung. Mengke sak sampun Pak Samsul arep nyanyi Cinta Hitam duet karo Dek Yana. Ya Dek ya. Heeh engko. Santai ae. Elok tenan kok. Yana stoke ngejes. Amel. Lintang Asmara Dek Padli diaturke. Mengke Mas Gondrong lagune nderek dan juga nanti masih ada TTK. Apa itu, Mas? Tali Kotang. Nah, terus tali kotang masih antok kayak bos kayak. Cek. Apa iki? Kan, oh ya Dek. Lintang Asmara Dek. Spesial buat juragane bakso jangkung. Dan juga spesial buat Mas Yanto Kipli, juragane KKN. Mas Kipli, mau tanggung jawab. Dan juga spesial untuk keluarga besar Boyolali. Latar bergoyang bersama dengan KKN Campur Sari. Dan spesial untuk bunda-bunda cantik RT 05 Amel. Siang Pantoro Ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Amel sing miliki musik. Mbah aku Mas Gondrong tenane kayu
mung eling manis sing ati tak sekop-sekop setiaku bisa aduweni marang sang Hyang Sulakmi. Padha-padha ya welcome Mak Slamet matur nuwun lho. Enji sembah nuwun menika rombongan saking pasukan